menungso niku saka tembung menungso, saka tembung menus-menus ora krasa. Siji, loro menus-menus penggane gawe dosa. Telu manunggaling rasa. Lek awake dhewe nggih kata-kata manunggaling rasa, lek gelem jiwit ya lek gak gelem dijiwit ya aja jiwit. Tidak maner, lek wis sadar baru manembah maring Kang Kuwasa. Dadi introspeksi diri ayu.